Oh,
pangraci eng sinarengan putra dewa camber sari wandere kalagaman alhamdulillah tasih kasung goyong kalian CP audio production ugi kaabadikan kalian video syuting sang yang sangat luar biasa banget ya, didatangkan dari kawasan kota Kampak tercinta. Yuk, siapa dia kalau bukan Karya Indah Video Syuting. Thank you, makasih, moga. Matur suwun Mbok Jaima. Monggo joget mriki Mbok Jaima.
kaya ledek to. Mboten ngoten niku wau kan enten Mas sinten niku wau? Heh, sing niki wau nyanyi niku. Oh, si nyanyi mau. Sing kagungan tata rias dekorasi. Jan, iki ngimbangi dek. Sing pundi? Wis ora apa-apa, mbah ibu nyadeti duwe ora apa-apa. Cetu anake koslo kok. Makati, wis to. Pancen mantu sing paling ganteng dhewe iki ya ngeten iki lho ya. Agawe taline tresno aja putih-putih rambut putih liyane alus manis merah hati titi polone swara aja sampe lali lho ya engko wis suwek. Wes suwenggon kula lana wes suwenggon kula lana tegese wes suwe aling ubengne golek isi podang si podang kuning tiba bunga ing rasaku nyanding bisa dadi tombo niki wau mingere Bung Karno eso awan ning omah wis ora krasa yo kalo yoran anggolek yo
tibake joget bareng yok pinter ta ya. Oke, monggo. Oke, semoga engkang ngersakaken langen beksa nggih. Oke. Wonten sesi demen. Oke. Kalau bawani Mas nggih. Dalem? Oh nggih, pun merdeka. Ning sadereng dipun bawani to. Ditampir mawon riyin. Heeh. Wiwitane handerek sang peke priyo bagus kang olah budaya soan menyang kutha gedhe bandara terusan rumrum leran nggih. Tulisannya hilang. Selendang kuning kang saking wuke suara kurang permono neng wases angrung-rung angrung-rung marang bendoro sang dia ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesi lewat kecang
pepisahan Katya Kang Sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwa lan proputra Good day.